Golong wuda sak judu. Kuwi lek nang ujug-ujug kae lur sing mule sing dipetri utawa sing dikawruhi kuwi ingkang Rama lan Ibu yaiku ingkang Rama Said Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah. Lah kuwi sapa? Kuwi bapa lan ibune Kanjeng Nabi Muhammad. Biasane golong wuduk kae kuwi ngapit rasulan lho. Apa jenenge iwak rasulan lho. Ayam rasul kae ngapit. Nyapa? Merga apa? Kuwi Rama lan ibune Kanjeng Nabi Muhammad. Bar ngono nang kono enek segone sego wuduk kae sak manci sak marang. Apa sak manci kok sak marang, sak manci karo. Mula nanggek pelajaran genduren utawa brokoan slametan kae. Kuwi iki ya kena diwaca lho. Lah wong Jawa kuwi senine apa? Tanpa ana tulisan kuwi kena dinekni iso mengku sejarah yaiku iso mengku apa jenenge asal usule Kanjeng Nabi iki putrane sapa kuwi biasane disebute nanggek ujug-ujug brokan utawa genduren kae lho.